Tuin kembang-kembang manor, tangismu arum. Ya ini. Apa mas? Koyone ngono kuwi, kudu. Ya sekitar kuwi lah. Ya koyone ngono kuwi. Meh mirip. Aku rong kenal. Meh mirip. Ayo sempet yang salahnya padha. Aku rong kenal. Winor leno yata yotan ong kati kusumo mangambar woro. Koko sing tupo kangku malon ora kuat siji aku. Peri keselak lho. Lah bawa siji sijine ora kuat aku. Nggih kunjuk datang ke warga agung kalangan menika panglipur wuyung katampi langgamipun monggo Mbak Rika sarengan Empu Gending. Oh,
campur urung, sari luar biasa. Urung apa-apa wis mengge-mengge. Iya. Kita tandane nek semangat. Semangat, semangat, ya, semangat, komplit, komplit. Karang cuacane barang ya. Oh. Alhamdulillah. Iya, cuacane ngejak Pak Pung ngene. Sumuk. Waduh. Bacot ke, Mas? Siap. Apa? Iyo. Tembangipun wonten jenang gula aja lali.